juga mohon karena anaknya kena air panas. Buat Mas Santo ya. Dipanggil keluarganya karena anaknya kena air panas ya. Buat Mas Santo. Mbahku yang rewel sekali. Sing putih mbak Nohan. Sing enak mburi ta? Iya. Aduh, sila tekel ya. Pacitane napa niku Pak Dek? Kong aja lali sangune ya. Iya. Sogar bisa nyawa gunung desa dadi rejo. Padha lorong lopo capek gunungnya bro. janji ning saiki ana ngendi ning gunung tasih sego jagung sego jagung yen mendong tak silih capek gunung capek gunung sokor bisa